Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Arjuna Anjani Official. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Tonton videonya sampai selesai agar tidak ada kesalahpahaman saat menilai sebuah tayangan. Terima kasih. Salam budaya. Laguning alam kaya wis tinata tataning lagu kabeh dadi pralambang dumadining lakon jagat saya peteng pitung dina udan wor lan lesus kaya-kaya bisa mbedol gunung Mangliawan giris miris para kawula ing negara Pancawati awit kaserang pagebluk Mayangkara dahuru terus lumaku ruhara sangsaya ngombro-ombro bingung bilunglungan penggalihe Prabu Sri Rama Wijaya sayekti datan bangkit jumangkah kaya-kaya disrimpet sikile kejeming jaman wengi sing kahanan kaya-kaya jagat Pancawati arsa diwalik Prabu Rama kuwi wis tuwek. Kowe ngerti apa ora? Prabu Rama kuwi wis ora kaya biyen. Apa sing kok arep-arep saka wong kuna sing ora iso maju? Iki wis ora bakal bisa gawe mulya. Saiki aku karo kowe. Saiki aku karo kowe butuh urip sing cetha. Lakuning negara wis kaya ngene. Pemerintahan kaya ngene ora genah kaya ngene iki. Cetha, genah iki wis ora ana apa-apane. Cangkemmu menengo. Kodrat Bapak dan Bibi, kamu akan bisa.
Biong kangini sedulurnya sana kalamun murokan bate ora pantas yen ben nuta jagat pasesaning Abathara jagat Yayi Sugriwa Lesmana apa dene sira Anoman. Waduh, Gusti kula Sang Marteng jagat mundi dawuh timbalan Paduka. Wonten timbalan ingkang adhawuh Duh Kaka Prabu. Nun inggih wonten pangandika ingkang hadhawuh sinuwun. Kabeh padha midhangetna. Anane aku mung tansah meneng. Kejaba bingung rasaku anggonku nyawang kahanan iki nanging uga mesgul jroning nala. Pangarasaku anggone Prabu Rama nyekel peperintahan negara Pancawati iki wis ndak tindake kanthi wicaksana lan kebak ing pengati-ati. Parandene negara Pancawati kahanane malah kaya mangkene. Remuk bubuk dadi rempon. Wis akeh para kawulaku sing ora percaya marang Sentana Praja. Sak rampunge Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja gugur duk rumuhun. Ndak kira kahanane bakal nemu raharja lan bagya mulya. Nanging malah luput saka kudangan, mrucut saka gendongan. Uripe titah ora pernah ngendi-ngendi papan kebak Brahma curah. Ketambahan larang sandang kelawan pangan. Negara kejiret
negara kejiret kelawan paceklik. Yayi, kira-kira banjur apa dosane Prabu Rama Wijaya iki ya Di? Hangudari Tyasra riwut Urwati rawat wawahati wedi lamun kauningan mring hambek ngumaladi tanwandi binaradi bloko kadurnan kang hambek juti aduh Koko Prabu jimat pengayoman kula sayektinipun kula kang rayipun Lesmana Widadda ingkang kedunungan lepat awit kula jejering kadang anem ingkang paduka percaya kinen jejekaken negari Pancawati parandene kula mboten saged jumangkah anyirep sedaya pagebluk menika duh Koko Prabu. Sinuwun nyuwun pangapunten. Sejatosipun paduka menika mboten lepat sinuwun. Malah rumaos kula para kawula ing Pancawati ingkang nandhang lepat dupeh urip ana jaman ingkang sarwa maju lajeng kebat kliwat rumangsa mardika samukawisipun akeh wong cilik sing wani marang panguwasa ical raos tata krama nek ora seneng lambene mung waton jeplak. Nyuwun sewu sinuwun miturut gagasanipun Anoman wontenipun para kawula wani kalian pangarsa kala wau inggih awit wonten saperanganing pangarsa ingkang sampun boten saged kinarya tepa palupi. Anoman mingkemo sing dadi lambemu. Kowe aja waton ndak po Anoman. Duh Koko Prabu. Sejak wonten saperangan punggawa praja ingkang menggalih kebutuhanipun piyambak. Wonten ingkang ngelincati janji lan sumpahipun. Wonten ingkang dagangaken jabatanipun lan wonten ingkang dagangaken jabatanipun lan wonten ingkang nginger ngrusak tatanan ukuming nagari. Inggih awit perkawis kala wau ingkang anjalari rusak ing kawontenan miyang para kawula. Duh Koko Prabu. Malah wonten ingkang sampun kecepeng lan mlebet wonten pakunjaran nanging malah saged luar saking pakunjaran
labet sami pidak jempol gedhek antuk miwah dipun ayomi kalian kegiatan sak nginggilipun dosinuwun. Kagiat ori sangape rangu ori nanggul ginempet hampit do sangrep naning bawono wis yayi wis kabeh padha cupeten kabeh kang diaturke Yayi Sugriwa Yayi Lesmana kang sarta Anoman mau mung kanthi dasar pangira-ira kahanan Pancawati kang nedeng ke Taman Pagebluk kahanan Pancawati kang nedeng ke Taman Pagebluk gedhe kaya mangkene iki sejatine krana ditinggal dening Sang Jiwa Minulya ditinggal kelawan Sang Jiwa Minulya wong boga sampir ya kuwi Kakang Semar Badranaya wiwit Dasamuka gugur Yayi Sinta tak boyong temahan aku lestari dadi ratu ana Pancawati kene ya wiwit iku Kakang Semar wis ninggalake negara Pancawati Kakang Semar sak anak-anake Nala Gareng Petruk lan Bagong kaya-kaya ngadoh saka Prabu Rama Wijaya Yayi miturut pangeranipun Kakang negara iki bisa waluya jati kaya duk inguni yen to Prabu Rama Wijaya lan negara Pancawati bisa ketunggon Kyai Semar Badranaya maneh Yayi. Duh Koko Prabu menawi tetela mekaten benjang dadak ngentosi menapa dinten menika badhe kula upadi wonten pundi papan dunungipun Kakang Semar Badranaya. Kakang Semar Badranaya tetep badhe kula boyong wangsul wonten ing negari Pancawati mriki duh Koko Prabu. Nderek sumela atur sinuwun. Kula midhanget pawarta bilih sakmenika Kyai Semar mapan wonten padukuhan Karang Kadempel utawi padukuhan Klampis Ireng. Mila menawi wonten suka lilaning manah kula sagah dados duta utawi utusan paduka kinen boyong Kyai Semar wangsul mapan ing negari Pancawati mriki malih duh sinuwun. Iya yen pancen kaya mangkono Sira Lesmana lan Anoman enggal budhalo nganggo tekad satriya tanah Jawa apa wae kepinginane Kakang Semar turutana watone Kakang Semar Badranaya bisa bali mring negara Pancawati kene ya Yayi Lesmana lan Anoman.
Sarepa Kresna duh kusuma swara bareng gayeng gayung syukur yen ingsun kang nyucup aja mung kang ning dada raja kecul ing Medyun dewa kang nyangga bawana prayoga saya tumurun Yuwang suksma mangadi linuwih payungana marang panjenengan ingsun. He pulunanku bocah gagah, pulunanku bocah sigit, pulunanku bocah jentara Gatotkaca. Wonten timbalan ingkang adhawuh wa Prabu Sri Bathara Kresna amiji dumateng kula pun Gatotkaca. Kowe adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake krana ana babakan kang bakal tak rembug marang jeneng sira Gatotkaca. Sumangga kula aturi paring dawuh Gatotkaca arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabdanipun wa Prabu ing Dwarawati. Ngene ya. Ing ripalungguhan iki pulunanku Gatotkaca ngrasake kahanan kang kepiye? Ing ripalungguhan iki pulunanku Gatotkaca lagi ngrasake kahanan
utawa swasana negara Ngendra Prasta kang kaya kepiye mara coba kandhakna karo kanca. Nuwun inggih, Wo Prabu. Dinten sakmangke kahanan negari Ngamarta. Dinten sakmangke kahanan negari Ngamarta nedeng ketaman goro-goro kagiri-giri. Mubal endute si blegedaba ngakak galak pedhite. Kumitir Sang Hyang Nagaraja akarya goreh rongeh bingung bilung-lungan. Para kawula, para bebrayan agung ingkang lenggah wonten ing negari Ngamarta. Kowe yo ngrasake kahanan kang lagi nglimputi negara Ngamarta iki, Garudakanca. Nggih, lakar kados mekaten. Pagebluk mayangkara pacoban silih gumanti kang animbrung wonten negari Ngamarta. Ngamarta nedeng kalimput ing paceklik. Larang sandang kang sarta pangan. Para kawula siyang nadang nedeng ketaman sakit. Dumugining pralaya. Boten wonten ingkang saged dados tamba niki kinten-kinten perkawis menapa Duh Prabu. Sumangga kula aturi paring dawuh Wo Prabu. Miturut panjenengan
ilanganira sang nar pati lampah hira alon bijilangan nira sang gina ora bak badaya yuwarna nira Om awik nam hastu nama sidam putuku ngger putuku Duryudana wis sawetara suwe lungguhku ana negara Ngastina ananipun eyang ora gage-gage ngucap amarga sesek dadaku. Apa to sababe kang kaya mangkono? Krana anggonku nyawang kahanan Ngastina ing titi palungguhan iki. Ngger. Mbiyen negara Ngastina kene iki kondang negara kang subur lan makmur. Nanging bareng saiki Ngastina dilungguhi karo Sata Kurawa. Negara sing subur lan makmur iki kok malih sarwa kekurangan. Kamangka
Kamangka ora kurang-kurang anggonipun eyang ngandhani putu-putuku Sata Kurawa supaya tumuju dalan kang utama. Nanging nyatane lambe sak tumang mung kari sak merang. Nek dituturi mlebu kuping tengen metu kuping kiwa, mlebu kuping kiwa metu kuping tengen, babar pisan ora ana sing cumentel. Ger tumindak lan pakartining para Kurawa wiwit biyen mula wis babar pisan ora tau nganggo rasa katresnan, ora tau nganggo kawicaksanan, ora gegulang rasa prihatin lan ora duweni rasa welas asih. Kamangka sing jenenge wong angkara murka kuwi mbuh cepet mbuh ora mesti bakal ngunduh wohing karma pala. Kula Duryudana nek tak glejah yen tak teliti sumber-sumbering perkara paceklik lan kuranging sandang boga tekane lelara kang jalar tumular ana bumi Ngastinapura iki awit saka pakartine adi-adimu Sata Kurawa ingkang nerak pacak nrajang perbatang dikandhani malah banggel. Mula nganti dielekke karo sing gawe urip kanthi anane rerusuh lan brama curah apa dene paceklik banjir awu walik watu lan uga sakehing ruhara. Mula yen nganti titi mangsa iki kowe sak sedulurmu Kurawa ora padha eling marang lakuning bener. Sayekti negara Ngastina kene tan wurunga sangsaya remuk bubuk dadi rempon. Nggih. Ngaturaken panuwun dhumateng Kanjeng Eyang Bisma ingkang sampun paring pitutur miwah pituduh dateng Duryudana sakadang Sata Kurawa. Iya Putu Prabu iya. Namung kemawon menawi kula sak sederek lajeng dipun salahaken krana dados sumbering kerusakan negara Ngastina, nyuwun sewu. Kula boten condong Duryudana boten rumajang. Menawi Kanjeng Eyang Bisma paring dawuh wis dielekke karo sing gawe urip liwat anane pagebluk gedhe supados Kurawa sami eling kalian lakuning bebener, nyuwun sewu. Sak ngertos kula ingkang nandhang pagebluk lan paceklik menika boten ngemungaken dhateng Praja Ngastina, nanging kathah negara sanes ingkang ugi ketaman paceklik malah kepara kula nampi wangsit saking dewa negari Ngastina saged waluya jati temah nirmala bumi Ngastina badhe manggih bagya mulya menawi Duryudana saged boyong pamong tumuwuh Kyai Lurah Semar Badranaya inggih sang jiwa minulya. Pramila Kanjeng Eyang slendro ingkang raos slendro ingkang batos gandeng wangsit sampun kula tampi, gandeng wangsit sampun dipun tampi kalian Nalendra Ngastina Prabu Duryudana. Ciptaning manah sedyaning kayun Duryudana kepingin sanget, Duryudana kepingin sanget saged hamboyong Kyai Semar Badranaya mapan wonten ing negari Ngastina mriki. Mindah bombong ing manah
menawi Kyai Semar purun tumut kula. Mila Kanjeng Eyang Duryudana nyadong dawuh cara menapa ingkang kedah kula tempuh, srana menapa ingkang kedah kula lakoni. Supados Kyai Semar purun kaboyong mapan wonten negari Ngastina mriki Kanjeng Eyang. Permara reh mangosomya ngambreng Kati karonaning kaswahasih ring maraga hemeletkung Risang ganda mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus hamara mayahanto Putu yen perkara arep boyong Semar pun eyang rujuk Begawan Bisma cocok ning pitakone Kyai Semar apa gelem Gage ora arien atimu Duryudana Nadyan pun eyang sarujuk lan Duryudana kepingin ning Kakang Semar apa gelem jal saiki glejahen kawit biyen mula sing dimong Kyai Semar kuwi mesti satriya sing manut karo paugeran satriya sing nyuwun sewu anake Semar didhisikke luwih dhisik anake Semar sing ndi Hayo Gareng apa Petruk apa Bagong kae nek diiming-imingi bondo mesti gelem nek anake wis gelem rene mesti bapake katut melu mrene Gareng kae mesti ya gelem Gareng kuwi sapa Lho Gareng kuwi ya anake sing barep. Oh ya bola bali. Kowe urung tau maca surasane tulis ana buku pustaka Darya lan kowe durung ngerti karo sapa sing dicekel karo Semar. Semar kuwi nalika tumurun ana Madyapada disangoni cupu Manik Astagina karo mbahne sing sawape ana 8 perangan. 1 Semar ora iso kluwen, 2 Semar ora iso ngantuk, 3 Semar ora bisa ketaman asmara, 4 Semar ora bisa susah, 5 Semar ora iso kesel. Kang angka 6 Semar ora bisa lara, angka 7 Semar ora kepanasen. Angka 8 Semar ora bisa kademen. Hah? Lah, 8 bab iki mau ndadekke Semar kang tetek anggone tetep ngemong marang satriya, satriya kang sejati, satriya kang luhur sing dadi budi kelawan pakertine. Nek ngono kuwi mung jimat. Jimat-jimat kaya ngono kuwi saiki wis ora ana dayane apa-apa. Upama ana dayane ngono kuwi wis winggur biyen. Saiki aja mbok jagake banget-banget dayane, ngono. Aja mbok jagake banget-banget. Semar ki ambak sekti, ambak duwe keluwian, tinggalane mbae. Jarimu ora bisa nandang asmara, ora bisa kesel, ora bisa ngantuk lan sak liya panunggalane kuwi mung jimate mbae. Kuwi upama ampuh kuwi ya nggur biyen. Ning jaman saiki wis ora ana guna paedahe. Wis pirang-pirang wong medhayah nggonku wis pirang-pirang nawani pring pethuk wis pirang-pirang. Nawani kol buntet, brengos macan putih, tangkur boyo.
Apa meneh sing nyaron kuwi arep golek ning Gunung Kawi. Anti karen kowe ora percaya karo bab-bab sing ngono kuwi sing nguni. Ngene, saiki sing wigati ngene. Saiki sing wigati ngene. Piye carane supaya Semar gelem melu karo negara Ngastina? Ning yen saka patokane Sengkuni, watone Semar sak anak-anake kabeh diwenehi omah sing becik, magrong-magrong disandangi sing wutuh. Semar dimulyake, Semar diwenehi mangan sing sarwa enak, dhuwit sing sarwa kecukupan, menyang ngendi parane? Wong urip sing digoleki apa mesti wae Semar gelem diboyong mapan ana negara Ngastina kene Wakni Gondel. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadahange Panyayah tunggel ibu Suwiting Sri Kurupati Haning nagari Ngastina kinarya gol agel Mangya taracating mraja kawuryan wasunjaruri Rorah pangrehing ukara karana tanpa malu asirana silamuti mangandur lagu ning angin kukur akraning rega
Guru Gurnita kagiri-giri Amit pasang Kalimantabik sinabeta ing Iladuni dumawaing tawang tuwang Yayi Prabu Kakang nganggo Karna Basusena kados pundi inggih paripaksa radi majeng anggen kula pinarak awit selak boten kiyat anggen kula angampah kepingin atur dharma bekti konjuk Yayi Prabu ing Astina liripun kados pundi Koko Prabu Yayi menawi namung babakan boyong Kyai Semar Badranaya benjang dadak ngentosi menapa rakantos samangke ingkang sagah bidal wonten Karang Kadempel utawi Klampis Ireng sedyaning manah dereng lega raos ing manah menawi dereng saged hamboyongi Kakang Semar tumuju wonten ing negari Ngastina mriki niku sing kula jaluk Semar mang boyong mriki nun inggih ngestaken dawuh amit madal pasilan mboten langkung namung pamuji kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kakang Dipati Basuharna Pandita karya langsit